Iki kan catetane dudun aku kan. Ndak teh anu. Wong catetane ning ngarep kene TV-ne iso. Oh iya astagfirullah ya Allah Ken, masalah ya. Kae lho. Yo Ken. Lagi iki ndase wong tuwek dicandak karo bocah. Alah wong tuwek apa to, Pak? Lah gedene kaya ngono ora ngerti iki lho. Lah iya. On Makanya aja nggae kacamata ireng ya ini iki. malah peteng ya Ken. Tapi bersyukur ya Mas Nanang ya. Oh harus. Sampeyan dikei kelebihan tapi juga ada kekurangan. Harus, suarane sampean yo apik. Ora ketang hatiku, iso nyawang hatimu ngene aku alhamdulillah Ken kan aku ndak aneh-aneh. Lambe. Ndak neko-neko. Sampeyan iki senengane gombali wong wedok-wedok. Aku lek kon godhoe dewemen. Makane mbek Gusti Allah dipateni jegrek. Penglihatan. Yo nduk Ken. Aku njaluk sing klasik apa kira-kira diaturke marang para pamirsa. Mergo nek wanci gara-gara kuwi intinya inti sejatine penonton wayang ya sing jek lenggah ana ing wanci gara-gara. Nah, arep mok menehi tembang sing klasik apa? Jineman ya gelem. Apa kira-kira nduk Ken? Langgam mawon nggih, Pak. Apa? Langgam. Oh langgam, siap. Bawani mboten? Oh iya ana dibawani no. Bawani sike. Langgam apa sing nyemek-nyemek kaya Nyidra Asmara, Pak. wah, Nyidra Asmara. Iya. Weh, saged niku. Saged, Pak. Weh, Insyaallah. insyaallah. Lah kemengke enek sing WA aku ki, Ken. Sinten? Gila tak wacane ya. Nah, aku ndarani goroh. Mengke kula tak bawa Nyidra Asmara, Pak. Sinten? Nanang Tunanetra. Iso WA aku to matane raro kok iso WA iki lho. Nanang merem. Nanang merem. Wah, lagi. Heeh, ya. Iso ya nang wenang. Ora sang ngendang. Kene nek iso njajal bawa nono kok nembang si Niken coba. Oh alah, sik gayam. Alah. Duh. Hop, stop. Wis gede dicupuk dhewe mikir ya. Gila-gilo ya denden sawah. Anu Sini, ya kan. sini, Mas. Gandeng nanang ngadeg wis kancan ana ngadeg sisan. Ya. Wes Mas ning kono bae. Sini. Sabar ya, dengkulku kopong. Cik enom kok dengkule kopong kaya wis tuwek ae. Nek bapak nu dengkule kopong wis biasa. Saking cah ra tau leren kok ya. Iki spesial lho awake dhewe lho, Gong. Nduk Niken iki ora dalange awake dhewe iki ora gelem tekan gara-gara. Ngono ya. Nggih, Pak, injing, Pak. Juga ngenjing. Ngelilir niku wae. Maksiut ngoten. Lah kowe iki turu karo ora ya padha-padha petenge lho. Nggih bentene namung wis tunggal lho, Pak. Apa? Angger meneng ae dilem ngoten. Oh iya. Wis, lakon arep nembang karo Niken Salindri nang. Wong nggih wong niku adi kula niku. Heeh. Lah nggih. Ya. Lho, penggemar wayang Nganjuk cik komplit. Nggih, sembah Pak nuwun. Tukul ya cik lenggah. Oh alah Mas. Lah nggih. Mar tak gawakne kaos kemuso lali ya. Oh alah Pak Tukul. Ya nggih. Saderenge ngaturaken sembah nuwun dumateng Bapak Haji Lukman ingkang sampun nimbali kanca-kanca dija laras sak rombongan. Heeh. Mugi-mugi taun ngajeng malih, Pak nggih. Iya. Amin. Bintang tamu nggih niki Mbak Niken niki. Amin. Wong ngene mboten niki udan deres ya. Aduh. Gayamu. Oh, ten. Nggih, pun. Ya. Sak mawon. Iki uga pamundhut saka Mbak apa jenenge kuwi Tia Murti sing. Nggih, Mbak Tia Murti sembah nuwun. Nggih. Ya, metik seri Hangling Darmo ngono kae. Nggih. Mrene karo sapa nang? Niku aku kula numpak sepeda motor. Dewe. Kalih rencang kula. Sing ning ngarep kowe apa kancamu? Kula no, Pak. Terus sing nang ngarep kowe jurusane ngendi? Langsung benjing innalillahi ngoten mawon.
Cangkeme amin. Coro koclok. Oh alah, ya gak lakon apa. Medhek seri angling Dharma. Nah, luar biasa loh kan Wiken. Iki kan catetane dudun aku kan. Ndak teh anu. Wong catetane ning ngarep kene TV-ne iso. Oh iya astagfirullah ya Allah Ken, masalah ya. Kae lho. Yo Ken. Lagi iki ndase wong tuwek dicandak ru bocah. Alah untuk apa to, Pak? Lah gedene lek ngono ora ngerti iki lho. Lah iya. On Aja nggae kacamata ireng yahene iki. malah peteng ya Ken. Ana cerita tingkae ula kale ingkang samya jumurayu nek jenenge ula tampar Ken, Alam. kowe lek nyawang nanang sing kaya ngono kuwi kowe wajib bersyukur lho Ken. Nggih lho, Pak. Ayo. Sampeyan dikeki rupa ayu karo Gusti Allah. Nggih. Dikeki swara sing tanpa ana pedote. Aku kowe cilik nganti gedhe rong tau krungu kok Niken Salindri suarane gerok iki rong tau krungu. leres Berarti telakmu iki telak istimewa. Disawang iso mripat ya iso nggih nyawang ya ta? Heeh. Lho nanang delok dhek mripat duwe ning ora iso nggih nyawang mergo picek. Lho PC audio nggih niki ya. PC audio apa? Nggih. Tapi bersyukur ya Mas Nanang ya. Oh harus. Sampean dikei kelebihan tapi juga ada kekurangan. Harus, Suarane sampean yo apik. Ora ketang hatiku iso nyawang hatimu ngene aku alhamdulillah kan aku ndak aneh-aneh. Lambe. Ndak neko-neko. Sampeyan iki senengane gombali wong wedok-wedok. Aku lek kon godho dewemen. Makane mbek Gusti Allah dipateni jegrek ngono. Penglihatanmu. Ali-ali listrik dipateni. Wani gonja garwane sang moho wiku Nanong anengge sang nagaraja sesilih nyinaga kini iki pengumuman kagem penggemare Mbak Niken Apa? benjing tasik acara teng Wates. Oh, sama nak yo update to, Mas. Lah, kok kowe kok ngerti jadwal Niken iki sing ngandani sapa? kula tingali teng Google Map. Apa hubungane karo Google Map ki lho? Ora, aku ndelok ning postingan Ken. Aku nonton. Postingane sapa? Ya postingane arek-arek iku, aku kan nonton. Makasih Mas Enten Nanang. suwantene to, Bu. Nek niku lho sing ngrungokne. Oh iya. Digarap Tanjake wong ayu ya. ya, digarap ya. Nek Nggih, ngono, siap. Lagu niki iki lak karyane Mbah Haji Sukron Suwondo. Leres. Nggih, Uga sing ngempit-ngempit nduk Niken nalika jek cilik dhisik. leres. Nggih, diaransemen tegese iringane digarap. Nggih. Nganggo gamelan Bali. Nah, Siap. Monggo Ken. Ah. Nggih. Gen ditembangne karo nduk Niken yo nang. Nggih, siap. Sampeyan istirahat dulu ya. Istirahat dulu. Siap. Engko bagian duet engko kowe tak musune Retno Cungpe. Wah, niku demen kula siap. Retno Cungpe Siap. ket mangkat mau wis ngrasani aku bengi duet karo Nanang. Nggih, kula krasa teng ati kula krasa, Pak. Saestu, Pak, saestu. Saestu niku, Pak. Siap, siap, Pak. Nggih. Lunggose ya Lin. Nggih, siap. Nah, yuk coba Yidra Asmara garap gamelan Pulau Dewata. Yuk, dados.
kini karawane sangarase nangaraja mane wanis lengkolan olaliane kula tampar gorang ajar naga kini sering diparani kangen leno ulam balik nyai terus dililih Cumbur ayu wet jamulu nganti mejan telu nyuntan lapsu sering kalpura konangan siang leng derma latah bareng lilet nakakini alam balik ulung goliwat sampai Dangdut, Dok. jenenge nyinaka kini karawane sangrese nangaraja mani manis lingko lan olali